Bapak Ibu, para kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK, channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi, lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Wawasan Injil dinten menika nglajengaken sabdo timbalan dalem Gusti ingkang ngemot ayahan dumateng para murid. Lan lumantar sabdo dalem, Gusti paring tuntunan boten namung wonten ing pundi anggenipun para murid kautus, boten namung semangat spiritualitas ingkang kados pundi ingkang kedah nglambari anggenipun nindakaken perutusan, ananging Gusti ugi paring tuntunan sikap-sikap ing gesang ingkang kados pundi ingkang kedah kabangun. Para murid kedah nggadahi sikap kautaman ingkang pas supados ayahanipun saged kalampah kanthi sae. Langkung-langkung magayutan kalian sakwarnining panggoda, pepalang utawi tantangan. Kula panjenengan mesti kudu ngakoni, nggih Bapak Ibu para kadang kinasih, yen arep tumindak bener, yen arep tumindak apik, kuwi biasane tantangane yo akeh. Panggodane yo ora setitik. Menika wonten ing bab menapa kemawon. Wong bab pakaryan kemawon nggih, awake dhewe makarya iki apa kuwi apa kae, kadangkala yo mesti ana tantangane, ana pepalange, ana panggodane. Mila tentu limrah. Nanging ingkang baken, ingkang dipun paringaken Gusti kados pundi ngadepi tantangan panggoda lan pepalang menika, saengga ampun ngantos ngregon-ngregoni anggenipun ngayahi tugas timbalan. Nah, menika ingkang penting. Mila awake dhewe dadi murid dalem Gusti, yen pas ngadepi tantangan, ngadepi panggoda, ngadepi pepalang, aja ngasik kaya biasane. Nah, biasane awake dhewe sok-sok grundel, mengeluh keporo, elek-eleke yo terus mutung. Nah, yen kados mekaten, ayahan timbalan dalem Gusti mesti ora bakal kaleksanan. Sikaping gesang kados pundi ingkang dipun kersakaken Gusti Yesus saking para murid? Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 16 ngantos dumugi 23. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono, Gusti Yesus ngandika marang para rasul mangkene. Mangertia, kowe padha dak utus kaya dene wedhus ana ing tengah-tengahing asu ajak. Mulane dipadha ngati-ati kaya ula lan prasaja kaya dara. Nanging dipadha waspada
marang wong-wong. Awit kowe bakal dilarak menyang pangadilan lan dianiaya ana ing sinagoga-sinagoga. Kowe bakal diglandang ing ngarsane para panguwasa lan para nata karana aku minangka paseksen ana ing ngarsane lan ing ngareping para bangsa. Nanging yen kowe nganti diglandang, aja sumelang arep muni kepriye utawa arep kandha apa. Awit ing wektu iku kowe bakal diparingi osik apa sing kudu kok kandhakake. Jalaran dudu kowe sing mangsuli, nanging roing ramamu kang ngandika lantaran kowe. Sadulur bakal masrahake sadulur di arah patine. Bapa masrahake anak, lan anak wani nglawan wong tuwa lan tega mateni. Lan kowe bakal disengiti ing saben wong karana asmaku. Nanging sing sapa panggah tumekaning wekasan bakal rahayu. Yen kowe dikuya-kuya ing kutha kene, mlayu menyang kutha liyane. Aku kandha sak benere durung nganti rampung anggonmu ndelajahi kutha-kutha Israel, putraning manungsa wis bakal rawuh. Makaten Injil dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang ngemot sabdo dalem Gusti ing dinten menika yen dirasa-rasakake medeni nggih. Gusti paring gegambaran menapa ingkang ing sakmangkih bakal dipun adepi dening para rasul rikala ngayahi tugas timbalan. Menapa kemawon ingkang bakal dipun adepi dening para rasul? Ingkang sepisan, kowe bakal dilarak menyang pangadilan, dianiaya ana ing sinagoga, diglandang ing ngarsane para panguwasa. Nah, menika tentu situasi kawontenan sing ora nyaman. Bakal dimungsuhi, bakal disengiti. Pranyata ngleksanani tugas timbalan dalem Gusti Yesus menika ora otomatis lancar. Kadangkala kan awake dhewe sok duweni pemanggih, oh iki kersane Gusti kok, iki sing dawuh Gusti kok mesti lak yo dilancarke. Pranyata pengalamanipun para rasul boten mekaten. Malah keporo kosok wangsulipun tantanganipun panggodane kuwi wakeh tur abot. Jenenge dilarak, dianiaya, diglandang menika lak tumindak sing agawe kurban kuwi ora bakal bahagia nggih, ora bakal bungah. Mesti susah. Mbuh sebabe mergo fitnah utawa ora ditampa utawa disengiti lan liyane saengga terus dilarak, dianiaya, diglandang. Kawontenan ingkang kaping kalih, sedulur bakal masrahake sedulur di arah patine, bapa masrahake anak lan anak wani nglawan wong tuwa lan tega mateni. Nah, menika gegambaran budaya kematian. Relasi paseduluran menika ngarah ing pati. Ing atase sedulur sedar, ing atase sedulur keporo bapak karo anak. Wewani tega mateni apa meneh karo wong liya.
Menika situasi ingkang dipun adepi dening para rasul anggenipun martosaken kratoning swarga. Menika nggih perkawis sing awrat. Sing sampun gesang menika budaya kematian. Nah, piye para rasul kudu mbangun budaya kehidupan. Kawontenan ingkang kaping 3, kowe bakal disengiti ing saben wong karana asmaku. Nah, menika nggih perkawis kawontenan sing ora gampang diadepi. Sacara kamanungsan, awake dhewe kuwi lak pingine disenengi, ora disengiti, ditampa, ora ditolak, disubya, ora diasorake. Nah, menika kamanungsane awake dhewe. Ning pranyata, karana asma dalem awake dhewe para rasul disengiti ing saben wong. Bayangke lho Bapak Ibu, ora mung sapirangan utawa siji ning saben wong. Nah, kinten-kinten yen Bapak Ibu diutus dening Gusti dadi rasul jaman saiki sing kawontenane ya kurang luwih mirip nggih. Wantun mboten, wani ora. Ayo, ingkang wantun tunjuk jari Bapak Ibu. Mila Gusti Yesus lajeng paring tuntunan dumateng para rasul sikap-sikap ingkang perlu kabangun wonten ing gesangipun. Sikap ingkang kados pundi? Mulane dipadha ngati-ati kaya ula lan prasaja kaya dara. Cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Menika sikap sing kedah kabangun wonten ing gesangipun para rasul. Lajeng dipadha waspada marang wong-wong. Wonten 3 sikap ingkang kedah kabangun wonten ing diri pribadinipun para rasul. Ngati-ati, prasaja lan waspada. Awit para rasul kautus kados dene wedhus ana ing tengah-tengahing asu ajak. Nek nglawan cetha ora bakal menang. Wong mendo menika lak mboten gadah naluri penyerang nggih. Beda karo asu ajak serigala. Panganane wis daging termasuk kewan karnivora, wedhus herbivora pun benten. Sacara naluri mesti ya menang asu ajak. Mila para murid mboten dikersakake Gusti Yesus supados nglawan maneka warni tantangan panggoda lan pepala. Ananging kados pundi ngadepi kanthi cerdik ngati-ati ning ya tulus prasaja sarta waspada marang saben tiyang. Yen sedaya sikap menika saged kabangun wonten ing gesangipun para murid lan dipun lampahi ngantos wekasan, para rasul bakal nampa karahayon. Sing sapa panggah tumekaning wekasan bakal rahayu. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, yen awake dhewe tumindak bener, tumindak apik, tumindak becik, aja ngasi leren. Kudu diterusake, dilestareake nganti tumekaning wekasan. Supados menapa awake dhewe nampa karahayon. Lan yen kula panjenengan para rasul anggone ngadepi tantangan panggoda pepalang menika ora bisa diadepi, Gusti ugi paring tuntunan mlayu menyang kutha liyane. Kula panjenengan kedah ngakeni kadhangkala wonten tantangan panggoda pepalang sing ora bisa diadepi, isane dihindari. Umpamane nopo? Gempa, banjir, tanah longsor.
Nah menika yen diadepi, dilawan apa meneh ora bakal awake dhewe menang. Mati sia-sia, mati sia-sia. Pramila Bapak Ibu para kadang kinasih, ngayahi timbalan dalem Gusti menika betah kawicaksanan. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti menika kula panjenengan sami tansah tinuntun ing kawicaksanan dalem. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.